Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayahe petani konten tampil. Jadi deh, enak sing ngelokno petani konten kok pamer jadi. Gitu, wong iki zaman digital. Zaman saiki zaman perkembangan zaman. Apa-apa ki didelok di video ditonton ke zaman saiki ki kok petani konten piye to nek gak ngonten ya oleh entuk uwek oleh iso bayar tenagane piye aduh iki setelah bar disemproti meneh guys kayak kan ada tilek rene kan sukete kan sing kene kan menyala. Jenenge garapan ijek garapan pertama kali guys. Lemah Cromono iki lemah bener-bener urung pernah kambon abuk sama sekali. Urung pernah apa wi untuk ditanduri. Dadine sing bagian sini ngene iki wis termasuk alhamdulillah apik wis syukurillah iki nek seumpama awake dhewe abuke gak kendel nek cuman kasarane gak enek modale pokok lagi babat anyar gak menghasilkan guys. Niki iki abuke kendel wae Cromono pertumbuhan iki sing bagian 4 kilo sini kurang maksimal pertumbuhannya. Tapi masih tergolong bagus cuman tidak yang bagus banget cuman yo bagus alhamdulillah ngono guys ini. Ini umur kurang lebih 37 hari. Yang bagian yang 4 kilo sini. Untuk yang sana sudah 47 hari. Yang 10 kilo. Karena selisihnya itu 1 minggu. Sana sudah 40 hari lebih tak. Sing ndi kene? Oh kene 37. Ini 37 hari, 3 hari lagi ini proses pemupukan. Jadi sing sana, sing 10 kilo itu sudah 43 kok 47. 40 ya bener 43 hari sing sana. Sing sana sudah 43 hari, guys. 43 hari sama 37 hari ya. 43 apa 47 ya? Ya kuwi lah guys, pokok tak dudone sampean ya. Nah, seperti ini guys. Loh. Kalau ada coklat-coklat daun yang gosong itu karena kena obat ya. Obatnya kan keras tapi masih tahap lumrah. Karena pinggir-pinggiran itu nanti keterak banyu sudah urep lagi itu. Udah urep lagi. Penyemprot ahli. Yes, kembal. Nah isu ini kan kena angin. Nyemprot. Ben gak urep guys, mati kan. Kuwi apa to wi apa emang? Ndi? Sing mbok semprot. Iku apa jenenge? Iki lho kayak parah iki lho. Ben bosok kayak. Karena bahaya iki. Ri guys, iki lho. Nah. Iki kena disemprotin kok guys. Iku apa jenenge dhek bosok wis gak tukul nek gudron. Iki mari semprotin. Iya tapi kan gak mati ke. Cuman dhek kan gosong tok. Kan jek tumbuh neh. Wete mbok nganu. Oh. Oh guys, kan kena apa jenenge? Pinggir nor ini kena awak dhewe. Sampai siset terus disemprot guys. Kuncine iki kudu sampai siset. Engko disemprot obat kuwi engko dhek bosok. Nek usah nek sing lecet. Aman guys, itu nanti harus membusuk itu. Obatnya keras soalnya. Obat dari luar Jawa. Jawa, garlon jenenge. Garlon. Sing biasane nggo nek sawitan.
Seperti inilah guys penampakan jagungnya kita ya. Koyok ngene iki. Koyok kiye. Ya namanya pertama kali tanam guys. Bismillah, doakan saja ini nanti tandurannya ini semoga bagus. Nanti panennya maksimal karena awak dhewe berusaha ya modal ya sedekah, terus usaha sedekah ndonga wis dilakoni kabeh. Iki dadi ade karek pasrah marang Gusti Allah hasilnya. Karena ndonga ya wis gak lali. Sedekah ya gak lali. Usaha ya wis. Hasil pasrah Gusti Allah. Hasilnya karek dipasrahne Gusti Pangeran. Wah kuwi kok ngarepmu gudi dulet-dulet ke kuwi kirimu. Gudi lho lah. Gak kirimu pas tanganmu lah wine wis mbondet. Karek mbok goleki poke mbok bacok mbok semprot. Ngene iki biasane gabung karo jagung. Heeh. Tuh sing kono wis gede guys kuwi lho. Sing kono. Lah ciran sik guys. Kan soalnya kan gak bareng guys. Piye? Lagi kan balik alas coba sih. Pertama kan balik alas. Bukan balik ke. Emang iki sing iki urung pernah digarap sing kene. Babar blas iki. Iki kebabat lagi awake dhewe kuwi sing kene. Cara mono bener-bener lemah urung pernah kambon pupuk sama sekali. Ya awake dhewe sing pertama kali garap iki. Piye? Pengalaman koyo sing beon gede kae lho. Nek apa jenenge cilik-cilik ngene iki kadang di gantoli engko pas waya rada dhuwur wis dhuwur sak samping-samping wala wis kualan kan. Wis gak iso nggarap, wis gak kualan banget ya. Dan wine barang kan mestine gede-gede. Bae lak wis roh aja sampai kena tebone. Soalnya nek kena tebone bosok guys tebone. Iku nganggo obat kuwi nek gak hati-hati semno kan bae gong pernah guys. Urung pernah nganggo ya lagi karo awake dhewe. Angin ini rong enak ya ini. Iki engko alang-alang iki engko guys. Iki mek gosong tok, iki engkono trubus neh besok. Iki engko ya kaya kae lho guys riwayate tegalane dhewe sing enek gubuke, sing enek omahe ya kuwi. Sing bagian kene iki. Kuwi engko resike nek wis digebyuri karo rondap. Lah engko lagi glowing resik laginan guys. Sampe kene iki sakti, bos wani. Apa? Pomo kene iki sakti tok ono tengah sakti tok ono wani. Wani krondap. Wani krondap. Pomo iki kok cara tandure kok pas wae labuhan. Wani sakti di krondap wae. Heeh.
garap iki penuh pemikiran sing mateng lho guys masamu. Karena dia tuku ki lahan anyar ya toh. Dadi ki pertama kali bingung digarap apa ora wong mepet karo apa bulan apa kan mepet jam-jam tandur. Karena pertama kali sing duwe garape cuman wates kae guys, wit gede sampai enek wit kae. Wis kuwi tok dadi sak mrene iki gong pernah ditanduri guys. Sak mrene iki urung pernah. Sampai teko sing bagian kene iki urung pernah ditanduri blas. Cuman dibabati tok. Akhirnya dengan penuh pemikiran sing mateng, akhirnya terus awake dhewe memberanikan diri untuk total diresiki kabeh, terus digarap kabeh ngono guys. Karena kesempatannya tinggal musimnya tinggal ini ngono bar ini kan kita istirahat guys, nunggu labuhan lagi baru awake dhewe garap ngono. Kuwi ri guys kuwi. Lo kan ada petani ini kan ngetak udan. Petani alam. Maksudnya iki ngandalne hujan ngono lho. Dadi nek gak penuh hitung-hitungan nek dhewe nek apa ya spekulasine bleset yo assalamualaikum guys. Nangis. Pamane apa jenenge sing koyo wong sing apa jenenge sing di sini kadangan utang ngono kae. Heeh. Nek bleset yo nah, urung mbok suwekno kowe otek gede. Ndi? Gak mbok licatno sing pinggiran. Oke. Wis. Bosok engko guys wis gak tukulna. Jerami soalnya guys. Apa? Jerami. Oh, jerami. Apa jerami ngono kuwi? Oh iya ngono lho. Iki enak nake. Iki. Gelo. Ojek ronggon iki. Budi kabeh iki. Wah, kan iki lho. Lah ya lho. Wong awas sik. Budi kabeh guys. Awas sepatu mawas. Ini gede kena sepatu kayak botol lah wih. Cek cilik kecendar kayak gede-gede. Wah, apa tuh? Bulet teh. Gosok engko guys wis. Ya, terus. Guys. Gede. Ngabuk kedua kurang berapa ya? Kurang 3 dino. Wis sana sing suwekno. Ketindiannya yo urep wae. Lho. Dewi. Jerone golek iku kiri. Kulit emas saya. Dah kui. Guys, aman guys. Wih. Ngarepem. Wih tak ini. Iku iso nggo metu iki. Heeh. Lah kan jare dijepuki wong apa tinggo rencak kayak.
lali. Terus akan rencana di omah wong. Ndak kuwi kae. Oleh tok sing bagian kene guys dituntasne pisan. Karek iki karo ki lho kae. Ki ejek iki. Piye? Akeh jam. Sore akeh jam. Malah gede-gede ngisor. Yo ngene iki. Iya, malah gede-gede kan. Ngisor nemen malah. Kene gak nganggo garlon gak ngatasi guys. Dewi apa wete gudi? Malah gue iri tok. Malah gue iri tok. Langsung bahaya kowe sik. Tokol gede dek kuwi ngrembah-ngrembah rek. Gue ini nih jagatan ini. Suara manuk ya. Kuk kuk. Cek isuk sahdu. Cek isuk guys sahdu lho suasanane iki. Matahari ini lho lagi ning kono guys. Matahari ini cek isuk saya berkabut ya. Suara-suara manuk. Alhamdulillah ya guys ya. Apa isine kita bisa berperang dalam sejauh ini sampai di titik ini loh. Berjuang, perang berjuang sampai di titik ini. Bener-bener alhamdulillah. Dan adewe ya gak ono ya, gak expect dorong iso terjun di dunia tani. Iya. Gak terbesit belas. Neng utek gak kebayang ngono lho, guys. Bakale apa jenenge? Bakale dadi petani ngono lho. Bakale terjun ning dunia pertanian is blas gak kebayang blas. Ya semua berawal dari Mbak Tibo kayak berawal dari Mbak Tibo kayak jadi dia lagi mulai menseriusi dunia pertanian setelah Mbak Tibo kayak saurunge babar blas awake dhewe gak terlalu gagas lah, cuman modali tok karo belajar sithik-sithik terus totalitas iki setelah Mbak Bar Tibo kayak. Iki bulu kayak Rines lumayan bulu nih. Umur pinten gini jenengan? Gak krungu. Pak Demeng tekok wayahe ngabuk. Gini jenengan umur pinten? Gak krungu. Wis tuwek, guys. Baik. Ternyata iki umur 36 dino. Selapan sing kene, guys. Karena iki iciran tanggal 5 Februari dan sekarang tanggal 13 Maret. Jadi ini iki 36 hari. Sing kene iki 36. Perang dino. Hah? Wis tanggal 16 wis tangguh. Kleru.
36 hari. Jadi tanggal 17 kuwi lah 40 hari ini. Tapi wong-wong longgare tanggal 16 oke. 16. Iku wis wayahe 39 dina. Iku wis wayahe, guys. Karena sing kono kok nek gak ndang, walah sasakane sulit karena wis buntu jagunge. Kono soalnya iciran tanggal 30 hari sing 10 kilo ngarep kuwi guys. Sak retrene iki 30 Januari. 30 Januari. Terus sing ning gone Baon enek omahe kae tanggal 25 Januari. Ngono guys. Sak sing enek sawahe kae barengane karo iki 36 dino tanggal 5 Februari. Gantian. Oh ini godi ya kayak. Cek mak wete loh maksudku. Dosak loh. Mati langsung. Kukut. Ini wete. Misal. Oke. Oh. Dosak. Alhamdulillah. Batu-bat keras kabeh nek. Jarang ini yo tukul terus yo kene. Mulai gede. Dadi cuma yo kok cara karo sing liyane kadang ana sing yo mesti lah cara jagung yo kadang ora bareng. Ya mulai gede-gede ini. Awal jagung ya. Cuma yo cara yo ana sing gak padha wis wajar. Wajar jenenge pisanan oke. Lagi pertama iki lho wis alhamdulillah bersyukur lagi pertama. Iki maksimalis sok Labuhan besok. Iki tapi termasuk sangat maksimal ke. Delok karo Gusti Allah kuwi dikei lemu ora karo-karuan iki dikei lemu. Ora kabeh sing cilik-cilik ki yo wajar. Insyaallah. Alhamdulillah kok bisa. Oh, apa sing digoleki dunya iki? Dengan dia berdoa. Alhamdulillah. Delok soal maksimal nek wis wayah apa? Udan kok bar diapuk kan masalah ya urung diobok apa meneh kuwi ki. Delokno, kuwi urung dipindhoni lho ngono. Wis nomah kondiang. 48 dino. Urung dipindhoni padha. Nyala. Bayangno nek wis dipindhoni gak yo. Kene berah 48. 48 berarti kene wis kene 36. Yo. Aduh lelek. Tulisane emang 36 iki. Ya 36 karo 8 kacake waduh. Kudune nek kono 40 kene sekitar 40 siji rek. Wong kacake seminggu. Lah dek ngono ya. Iki jane ciran tanggal piro to? Sing kono tanggal 30, sing kene tanggal 5, nek tanggal 6. 5. Iya, nek tanggal 5, hitungan ah. 5 Maret iki dinane mek 28 dina kuwi berarti piro? 5 Maret bar. 5 Februari kuwi 23 dina. Heeh. Ya kan? Maret tok kan umur 23 dina kan wong mulane kan nganu tanggal 5 dheke ya ga. Dah. Apa wis kok 23 dina? Iya to kan pokoke tanggal 23. Awak kan 23 lah 23 saiki tanggal 13 sih. Lah 23 mbok tambahne karo 13 piro? 36 dino. 36 ya. Ha iya. Dene iki Slawe. Iki tanggal Slawe. Heeh. Tanggale kae bulane sampai 31. Slawe 26, 27, 28, 29, 30, 31, 7 karo 28 piro? 35 karo 13? 48. Berarti kan gak kacake gak seminggu.
Kasih berarti bro 3 rolas dino. Makan itu. Kaca ewe rolas dino. Iya bener ya. Ya bener. Selisih aduh rolas dino ki yo. Oke. Iki kok paling mari diabuk terus gang pirang dino langsung kembang. Sing ndi? Sing samping. Iya nek iki. Abuke langsung diwencot iku. Akeh pon skane iki engko. Iki engko takarane 15-16 sak. Iya, sampunan. Takarane sakmono. Pons kamu kayak 6 apa 7 nek. Yo ora to. Pons kane piro? Korea. Korea 6 7 nek. Kok sisane langsung apa jenenge? Nek pons kane 10. Iya. Ketok yo ngono pons kane 10 ae. Yo ku lho pons kane 10 sisane Korea. Karek nek 15 yo 5, nek 16 yo 6. Ya oke. Ambil ngisor mbak itu langsung tes ngono guys. Cuma kadang cilik-cilik dilewati. Terus digolek sing gede-gede sih. Wah, ada sededet lho. Iki modelnya malah ngono apa malah koyok rawa wapet ya, padahal ora. Padahal cara standar ya kirane. Saking lemune jagung. Soben gubuke kayak ngono guys, gubuke kayak ngisor apa wet kae. Kayak ngisor wet terus engko di ratakne. Kena gawe yup-yupan. Cuma guys salah persepsi. Sampai nek nggon nggih lerenan guys. Sing kudune yup-yupan di apa dikowaki. Sampai ditotone. Iki cara menawa yo koyak-koyakan karo wektu guys. Karo sing tengah barang pemaneh. Sing tengah kayak apa jenenge sempat ana jere apa? Adu ana ya adu argumen. Sing tengah ki lho, kayak kan jere alah gasah sek ono. Heeh. Gasah monok sih ndang garap sing samping-samping sik sing gendang. Kowe njalukmu mek sak mono tok lho. Wis sing 10 pes tok. Ora sampai. Kowe njalukmu sak ret kuwi tok lho sing pernah dibabat 6 kilo tok kuwi njalukmu. Ora sampai pol. Loh, pol, cuma sing kene iki lho gak sing tengah ki lho. Pertama kali babat Iya, pertama atau samping terus tengah ki. Terus akhirnya aku terus njaluk pol, terus alah nutut pura kele. Lah saiki mu lho, apa kae nek gambuk pol nih. Besok ragat, saiki ragat. Besok saya ketel. Lah saiki mau polno lah ora mending mbok polne pisan. Terus iya kae terus setuju pol. Terus mari terus sing kene. Saya kira dhewe terus apa? Ya nekat. Nekat-nekatan. Bismillahirrahmanirrahim. Dadah guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.